Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Guru nggih. Dinten menika awak dhewe sinau basa Jawa malih. Aja lali disiapke bukune, pensile, lan liya-liyane. Ing enjang menika Bu Guru badhe maringi materi kanthi irah-irahan wayang punakawan. Para siswa sampun siap nyimak? Disimak kanthi sae nggih. Nah, sing pertama nyritakake wayang punakawan. Sapa to punakawan kuwi? Punakawan kuwi cacahe ana 4 utawa ana sekawan, nggih. Kaya sing ning gambar iki, saged dipirsani nggih, ten mriku enter gambar wayang sing cacahe ana 4 utawa ana sekawan. Punakawan sing nomor 1 sinten asmane? Asmane ya kuwi Semar. Sing nomor 2 asmane Gareng. Sing nomor 3 asmane Petruk. Lan sing nomor sekawan asmane Bagong. Punakawan kesatriyane ing Klampis Ireng. Punakawan iku pamomonge para satriya. Para punakawan rupane ora bagus, ananging para punakawan duwe watak becik. Dadi punakawan kuwi rupane utawa wajahe iki ora bagus, nggih, ora ganteng, elek kabeh. Nanging para punakawan kuwi duwe watak sing becik. Becik kuwi apa? Becik kuwi apik. Dadi watake para punakawan kuwi apik. Nggih. Paham nggih anak-anak nggih? Punakawan sing pertama ya kuwi jenenge Semar. Nah, gambare gedhe, nggih. Semar jeneng liyane ya kuwi Ismaya. Watake sabar, ngalah, ora seneng angkara murka lan adil. Semar sejatine kuwi dewa. Dewa kang iso malih rupa dadi manungsa lan dewa sing momong wong becik. Ciri-cirine Semar ya kuwi awake lemu banget, wetenge lan bokonge gedhe, rambuté ngarep dikuncung, irunge pesek, mripate kriyipan lan gulune ana punuke. Ya, saged dipirsani wonten gambar, nggih. Semar kuwi awake lemu banget, nggih, wetenge karo bokonge gedhe, rambute dikucir kuncung, nggih, irunge pesek, mripate kriyip angel meleke lan gulune ana punuke kaya unta. Nah, Semar kuwi duwe anak 3 yaiku Gareng, Petruk lan Bagong. Nah, lanjut. Wayang punakawan sing nomor 2 ya kuwi jenenge Gareng. Gambare kaya ngeten. Gareng jeneng liyane ya iku Nala Gareng. Gareng iku anak pambarepe Semar. Dadi Gareng kuwi anak nomor 1, nggih, anake Semar sing nomor 1. Watake jujur, uga seneng kekancan karo sapa wae. Ciri-cirine Gareng ya kuwi awake cilik, irunge gedhe, rambute dikucir, sikile gejik yen mlaku pincang, tangane ceko 1, mripate kera utawa juling. Dadi Gareng kuwi cacat, nggih, duweni cacat. Nah, sikile gejik ya dhuwur ndek, dadi nek mlaku pincang, tangane ceko 1, mripate kuwi kera, nggih. Nah, niku Gareng. Terus punakawan sing ketelu ya kuwi jenenge Petruk. Nah, niki gambare. Petruk jeneng liyane ya kuwi Kantong Bolong. Petruk kuwi anak nomor 2 punakawan. Nggih. Wau sing pertama jenenge Gareng, saiki sing keloro jenenge Petruk kuwi anake Semar.
Watake sopan lan sregep nyambut gawe. Petruk uga pinter nembang. Ciri-cirine Petruk ya kuwi pawakane gedhe dhuwur ora cacat, paling dhuwur sak sedulur, irunge mancung banget, rambuté dikucir lan wetenge mblending. Petruk nduweni padatan, nek mlaku drijine mesti nuding. Kaya ing gambar nggih, drijine nuding siji. Nggih, saged dipirsani. Nah, saiki sing terakhir ya kuwi Bagong. Awake ya lemu banget. Bagong jeneng liyane ya iku Bawor. Bagong kuwi ragile punakawan. Ragile kuwi anak nomor terakhir. Watake cengengesan, seneng gegojegan lan sembrono ya. Bagong uga nduweni sifat seneng mlesetake guneman. Dadi nek ngomong sok dipleset-plesetke, ora sesuai kenyataan. Kuwi mau Bagong. Ciri-cirine Bagong, dedeke Bagong cendhek, sirahe botak, mripate lan tutuke amba, yen lagi omong swarane gedhe. Awake lemu banget lan wetenge gedhe kaya Semar. Dadi Bagong kuwi sing nuruni bapakne nggih. Nah, sakmenika tugas damel para siswa sedaya nggih. Kados biasane soale wonten gangsal nggih. Nah, nika digarap ana ing buku tulis. Paham nggih? Sekian saking Bu Guru. Nggih, cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.